Amuk Werkudara mbok culke ora. Amuk Werkudara mbok culke ora. Amuk Werkudara wah macan ngeyel. Wah! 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 Kakang Mas. Munia. Nggih. Nyuwun pangapunten. Dadi macan nyokot sapenae dhewe ngerti watake kakangmu. Kowe iki dimong karo Semar ditutke rono rene. Malah bakal dadi palange Semar nggone bangun kayangan. Kowe diutek apa ora? Nggih, kagungan. Nggo ngopo? Kangge mikir kena ngopo menggo isen-isen ndas. Ngaku. Wah. Bunto kakangmu Werkudara, anak-anak kabeh wis sarujuk lawan Semar gune bangun kayangan. Yen kowe dadi pepalang, banting nang kene. Kakang Semar